wis tak goreng mari ngono iki anu iki lam torone langke tak oseng kok diuseng dikek pindang guys lagi ini anu guys apa jenenge kuwi arane mang mateng nanti dadine yo kuwi di oseng pindang iku bawang tak kai lam toro guys enak ini di lam toro aku seneng yes wis tak sedurno iki tomate dicemplungno mari ngono karek nyemplung iki guys pindangnya dicemplungno terus karek ngono diaduk-aduk pindangnya jadi susu sampai matang ya guys ya, sampai matang kiwas mateng iki ana iki guys iki ana jamur iki pelase guys keduren dijemput sapa Mas Epan alah nang sarapan plan yo jelek kono kok ngarep dalan kan lebokno sisan terus belah pakai das pindang guys ku makan kucing oke iki kembloro guys dia nang terkoncone cepu stasiun sik pan aku pe mangan iki guys pengen gus jagung ae pengen aku emang rapat enak jagunge soalnya tak sewi tok pan loro iki kerupuk guys ya Menir tak kira mang mendung mbah dadak men panas saiki wis panas nah penak juga susu dikai apa-apa Sabtu untuk MBG guys untuk MBG iki karo susu untuk susu iki aku mangan sarapan iris tugel dadi loro gawe nem loro iki guys nang nek nang digoreng loro iki mbok ngeningo wala mereka Bang cerepake gitu lagi nongkone wis tak boleh wah sendiri Pak Mang iki nah sing gedhi lah gowo lho ini iki pedi loro iki sangat ngongkos ini aku ngomong apa nih kayak diomong berapa aku susu mah pam kalau lebih wah berapa gak kerungan ini berapa ya roro cukur-cukur ini kok sedang wes sing gede kok aku kane wis nongkok wis lah ini tak eno ijo tak ijo mana kuwi wis mah cilik-cilik kuwi neh halo ya kok iki paling kok iso apa ya Pak iso nyandak yo kek tasem iki ya goresan dari nak ono lemu pelan Pak iki wis masak tapi saya enak rasanya mateng lho enak ikut
menoni lagi. Jane urung mateng lebih lagi esuk. Habis lagi. Doro Ayu lagi mulai sekolah, guys. Doro Ayu. Tapi apa namanya? Doro Ayu. Salim. Salim. Matang kok ini. Belum ya. Nek kucing naik. Naik. Nek kucing. Kok gak udan ki ketek pan? Gak udan kok. Salim naik. Ya Allah ki mang udan sih ah. Lah kok Cik Ayu. Pernah sekolah kok Cik Ayu Kok putih banget Natural. Dah ya apik ngene. Ayo ngono kok. Kak Rosen. Kak Rosen. Foto sik, guys. Nek mulai iki ora update foto yo anu. Naira ora patek iso motoi Naira iki. Gimana ngetara koncone, guys? Kon ngetara iki montor koncone. Kon ngeterno ning stasiun Cepu ya pan weh. Koncone ning ndi, Mang? Arang. Lah, tas ae. Tas nih. Bukan ngarep ayo ban kowe malah. Yes. Oke. Tani neng goleki adik neng. Kita tunggu Mbak Lita sidik-sidik karo jengkel soalnya jenis gitu masalah dunia nanti Naira ini biasanya ajak Naira sekolah apa nih tengah gitu tapi lagi babi guys Amit ya lek ya. Sekarang. Ya lek adik-adik ki mang aku buka sing Gudi. Gudi ku ya? Iya. Epan pas rene separo tak gowokno Epan ki mang mbek Nia terus sampe sampean mbek iki Mbak Lipah. Oke. Iya sing Gudi wis entuk. Karek Cik. Aku koipak. Oh iki gak dinilai nek rene. Nek itu kok semongko. Heh. Ngetes kok apa nikah nestas lenimu. Oh nandang di sini guys turu ora turu. Rezeki kok lek. Gak kayak turu ki menan patek. Kowe online 545. Sapa? Online 5 cek loro wis nglimp. Capek. Aku peti guys gak mesti. Gawe turu. Iya turu. Piro ngene nek wong ngomong kene wong buke. Sapa kok iki aku masukane terus dipantawangi. Sumpah. Jelas mah aku wis turu. Oh wis turu. Yo ngel iki lho. Tong iki mang tandek blak. Separan nih. Kolan. Terus kon kuliah dikon. Oke. Wis tok iki mang iki mbak-mbakmu. Minas. Kopi. Pior. Kopi biar nungi biar guys. Ya nih gadung. Kuwi lho penak lho tuh ya. Ya mesti 5 tak wenau iki. Saiki dadi lho. Lah kuwi wae piro? Wae piro? Tak hitungi. Guys. Halah.